Bayo iki lho Pak, sanaku Pak malah Pak. Wis to engko tak kek sawe wis sono sampean kok iso ngono kok iso bingung wis aku tak usahakno iki kanggo sapa to iki kanggo kanca-kanca. Matur nuwun nggih Pak lemah telus Gusti Allah sing bales kesayane panjenengan. Mugi-mugi rezeki jenengan lancar, sehat, panjang umur. Monggo Bapak Ibu nek pengen rezeki lancar panjang umur tambah 50 monggo mboten napa-napa. Pun kula niki napa antene kok ngapuntene Mas niki kula digengken medal kalih tukang adang. Matur nuwun lho Bu, wis disurung-surungi kon metu ning kene nggih kula nggih medal wong kula manut. Ngapuntene niki pengiring sing saking Nganjuk ingkang pundi nggih? Halo Nganjuk. Wow, alhamdulillah. Oh saking niki. Sugeng siang Bapak, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mas, terae kula teng mriki nggih nembe sepisan. Pengiring ketinggal guyub rukun saesi saking Nganjuk. Tapi sayangi siji. Sayangi siji napa Mas? Enek pengiring wedok mburi iki aku dirasani. Iya. Pripun-pripun nek ngrasani jenengan? Cucuk lampahe sikile ireng ngono sih. Lah monggo sikile sampean. Jane ya ra tek ireng, mondo-mondo. Nek tak titeni, Pak. Nggih, kena dititeni pripun? Makhluk sing ra gelem merasa bersalah kuwi wong wedok. Oh, lah kok iso ngono? Soale bojoku bareng kuwi ya ngono. Tegese bojone sampean ya ngono. Bojoku ki gak tau gelem salah. Bojone sampean njaluk menang dhewe bener dhewe. Menang terus sing kleru ki mesti aku terus. Mesti sampean sing gelemku gelem apa bojoku gelem aku salah pas ndek riyaya wingi. Wingi pas riyaya wingi lagek gelem ngaku salah. Alhamdulillah berarti wis gelem tobat ngaku salah. Ya tobat gelem ngaku salah. Ning saiki wong wedok ki ya kebangetan Pak. Lah kok iso? Gara-gara media sosial. Wah saiki bojoku malah ketut teko ndi-ndi. Bojone sampean malah ketut teko ndi-ndi gara-gara media sosial. Dadi wanita sosialita. Dadi wanita sosialita. Lho apik lho Mas. Senengane saiki angger minggu sore niki senam. Woi, minggu sore senam. Kok wewe piye to? Senam ki bangkrut sing lanang. Lho senam kan bojo dadi sehat to. Bojo sehat sing lanang malah bangkrut. Sampean ora bangkrut piye to Mas? Lah kok iso bangkrut ki lho? Bojoku ki ya Shopee mesti. Shopee sepatu 1.200.000. Wih, sepatu 1.200.000 Shopee terus. Lambi kuwi. Lambi 850. 850. Ijek jaluk neh. Bar untuk sepatu untuk lambi 2 juta jek njaluk neh. Kono stocking. Stocking. 350. Stocking 350. Tak total kuwi aku entek 2.500.000. Sampai entek pira? 2.500.000. Lah ki mau wis oleh pira? 100. Cek kurang 2.400.000. Ya monggo ditotal. Total betul napa-napa. Kula dongaaken sedaya pengiring ingkang rawuh teng mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti Allahumma. Amin. Tuku piring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi sedaya pengiring kathah rezeki. Amin. Gawa piring ning tengah sawah. Cakep. Mugi pengiring tansah berkah barokah. Amin ya robbal alamin. Aku asine isin. Lah kok isin kenapa? Biyen iki tau mantan pacar wong Nganjuk. Saiki iki dipayeti wong Nganjuk. Iki Jatirejo Nganjuk to? Iya. Pacarku ya kok kono. Ya melok iring-iring. Melok masa? Tak dono. Sing ndi? Halo jilbab pink halo mburi ya. Jilbab pink. Halo. Nggo anak cilik. Sing kipas-kipas kae. Iya. Sampean gak ngerti putusnya kenapa? Lah kenapa? Aku putus karo pacarku Jatirejo ki gara-garane siji. Gara-gara siji apa kuwi? Angger janjiane ngajake ning kuburan. Kok janjian kok nang kuburan ki apa? Paling roh aku modele kaya roh patok paling. Ora apa-apa sementing jongkrone. Nggih, kula teng mriki mugi-mugi temanten kekalih Mas nganten Mbak lho lah ning ndi wonge Mang? Mas Imam karo Mbak Rina. Aku mang yo di rasane neh karo nganten lanang. Karo nganten lanang lah ngopo? Cucuk lampahe kok kembar mbek nganten lanang. Alah, Mbah. Aku ora tau bener to. Rumah saku aku yo kakek diseneni bojoku yo saiki yo malah cilik awakku. Cilik. Cilik nggih Bu. Sakmene iki cilik. Cilik nggih Bu. Terus gedene sak pira? Bu ora enak. Piye? Cilik nggih Bu, cilik.
kok aku ngilani gitu. Iya. Iki tugas kula bedol Putri Dong Mas kali Manggolo. Oke. Iki enten bintang tamu saking Nganjuk. Oh, enten binatang tamu ke Nganjuk. Bintang kok binatangnya jane kewan kok so. Bintang ya kuwi maksudnya. Iki asli produk dari Jatirejo Nganjuk. Asli produk Jatirejo Ngantuk sinten menika Kang? Nganjuk kok ngantuk itu turu tapi sampean iki kok sorno-orno. Yuk kita sambut ini dia asli dari Nganjuk. Ngadeg Mas. Ya kowe, ayo Mas kendangi Mas. Deng tak tak, entang to deng tak tak, entang to deng tak tak. Ayo le, deng tak tak, entang to deng tak tak. Ayo tangannya diangkat, melet. Melet iki malah kaya apa lho kok melet iki sampean. Rene madhep rono. Iki disyuting sing delok kok ya dulurem dhewe. Jenengmu sapa le? Helio. Alah jenenge apik. Jenenge sinten Mas? Helium. Kaya oksigen bocah iki. Helium piye to? Heri sapa? Helio. Selio rumahnya Nganjuk. Apane nganten sampean? Dulur. Dulur apa napa Bu? Iki kok ngaku-ngaku iki. Kowe iki dulur kaya ora roh dulur model. Oh iya. Kowe iki ponakane nganten kakung nggih. Cita-citamu apa le? Tentara. Yo tentara ning iki ra sambut cekeli terus. Tentara kok main kene ae kok iso. Cita-citamu dadi apa? Tak dongakno nek kowe kaget engko insyaallah terkabul. Siap? Cita-citamu apa? Tentara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yes! Terkabul. Wis sunat porong. Endi delok? Geget yang aku ditipu. Ora. Ben ana wis sunat porong bareng tak cek lah kok wedok. Iru iki kok Nganjuk, iki sing ciri-ciri rene ya. Bangun tidurku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Habis itu ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku, bantal guling bau pesing cerut. Kamu namanya siapa cantik? Pala pantesan manukku brodol kabeh. Lah ulune mbok jabuti Jenengmu sapa, Nduk? Akila. Alah bocah apik jenenge Teh Susro. Teh Susro. Akidah. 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 Nusane Akila. Rumahnya mana Akila? Jompong. Jompong. Aku tamen jompong, aku jomblang ya. Cita-citamu apa? Dokter tak dongakno kaget kaya kuwi Nganjuk kuwi ya. Dadi dokter. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe ora kaget kowe. Modele ape kebentuk saka kowe. Baleni kaget iki sing lho. Ngono lho kagete. Siap yo, cita-cita apa? Bismillahirrahmanirrahim. Syarat dokter. Mbah modele iso ngececeng kaya kayu ngene modele kok angel kok iso. Angel iki angel. Jajal nek tak tes vokal, suarane sing banter, ora sah apa? Megah, wedhus. Wedi. Siap ya. Meletus balon hijau. Lah, sing banter meletus balon hijau. Iya, sing kowe kene. Jenengmu sapa, Nduk? Navia. Meletus balon hijau. Alah ki ngedeki telek ya ora penyet jae. Modele mondo-mondo kambang kok. Jenengmu sapa? Navia. Cita-cita? Dokter. Kaget lho dokter iki. Iki dokter. Kowe nyoto iki. Gak dadi, iki pengen nyalon dadi dokter. Kowe ya dokter. Lah nek kabeh dokter sing disuntik sapa? Enggak apa-apa, sementing dadi ya. Dadi dokter tak dongakno siap kaget nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wah gagal dong aku. Kata ora cocok aku dadi dukun ra cocok. Orang mandi ya. Lah iki lho alat tiplek nak gendung dhewe nak tiplek nak tiplek. Iki kaya anakku gitu. Rene. Alah. Rene kok iso kene lho, Mbak. Raya kembar. Wes ta, ora popong padha lemune. Lemu ki apik ki tanda kemakmuran. Awake dhewe ki wong mampu. Jenengmu sapa, Nduk? Ayo. Akila. Lho kok padha mbek kene?
kembar ya jeneng ki ora kaya jenengku anakku Pak. Oh iya anakku lanang loro tak jenengno Arab. Arab wapi nomor 1 jenenge Saipul Saitoni Rojim. Kok iso Saitoni Rojim iki lho? Penting Arab to. Ya iki wonten salah kaprah sing kaya ngene. Sing nomor 2 Arkan apik ya Arkan alhamdulillah. Sampean sapa Nduk? Akila. Rumahmu ndi? Lakin. Cek sekolah. Masih. Sedeng ora sekolahe? Cita-citamu apa? Dokter. Suarane tes vokal. Meletus balon hijau. Apa ya? Ki ora mbledos konslet ta. Mas sampean iso balik ning omah, iso melok pengiring syaratnya 1. Gelem joget. Ora lho, kudu gak joget. Oh. Bayar 50 gorene. Iya. Mbok pilih bayar apa joget? Nah, kene tak warai sithik kene. Kae tau ono Mas. Aku pas acara ono manggolo kok gak joget. Cucuk karo banci. Nah, saiki karek goleki bancine ndi? Mesti aku. Aku lanang apa? Iya, cucuk. Wah, lampune padang ya. Matahari. Lampune Gusti Allah kok. Iya. Mas nyuwun kendhange Mas, pengen delok jogete nganjuk iki kaya apa to? Apa sing ngene-ngene? Apa sing ngene-ngene? Mengko nek joget tangane diangkat melet. Melet ku kaya kirik malah sampean ki mari elek kok iso. Ayo Mas, jenenge sapa mau? Selio. Madiprono yo ki sing mirsani datehmu kabeh, tenang ae. Kendang ta Mas? Yo, Bapak Ibu hadirin semuanya berbagai ini dia jagoan saya dari Nganjuk. Selio Dilolu. Wah. Ayo yo. Ponane nganten pinter. Alah, kok bengi ngono terus ya Le. Insyaallah boyokmu mati ngoten iki nek siap ya joget nggih, joget. Oke? Deal. Lho, Intang ati. Ngapunten. Pripun? Kanca TK. Oh iya. Ketok sak peguruan. Aku lulus iki gak lulus. Suwo Mbah. Suwo. Hah? Aja kok didongi. Wah. Hah? Nggih, joget nggih. Siap. Nggih. Urung. Ngenteni musik riyen. Baik, hadirin semuanya berbahagia, tak panggilin artis cantik yang berikut ini, Cok. Ini dia artis yang sangat istimewa. Yuk kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Mbak Sinten, Mbak Herna nggih, Mbak Herna. Oh nggih, sampun. Nganjuk terkenal dengan kota apa? Rara. Menenge Pak, menenge iki gak ra ki. Apa? Kota Rengginang. Sampeyan ki sekolah bayar apa? Kota Rengginang. Bena Nganjuk terkenal dengan kota? Kota apa? Hah? Toa. Toa niku Tuban. Nganjuk terkenal. Kita tak takoki. Ya, Ndang. Nganjuk terkenal kota apa? Kota sing wis terkenal ning Indonesia. Kok iso ki lho? Tolak angin sida muncul. Terkenal dengan kota angin. Kota angin. Jenengan nek teng mriki kan angine semilir-semilir to. Oke. Nek teng Nganjuk, Heeh. soalnya kula tau kentir teng mriko. Sampean ki sampai kenter. Bayu. Nah, apa? Oh, sok mene kok kenter sing ngenter sak piro terus? Ngentore gudi wae. Ayo Mbak dibalik. Iki ya Mas. Hah?
kaya iki ya. Angine semriwil. Mbak nun sewu nggih, jenengan kebuk mawon nggih. Ampun mirsani niki suwe-suwe kebuk ae kebuk. Kebuk Mbak amit-amit jagrag bayi. Abang bayi. Roh aku kaya roh gorila tapi kok iso aku ya menungso. Oh nggih. Lagune napa Pak Do? Iku wau bake sing nyawer Nek ngono. wau Pak ngersake. Oh iya. Balen. Balen, Pak. Nggih, tapi Napa enten riwayat kehidupan jenengan mboten? Mboten nggih. oh senengan lho Mas. Senengan, kelangenan. Kula biasanya balen 150, Pak. Dek wau pun nganu pun 100 karek kurang 50. Wis tak ada ya. Berarti cakep ya. Oh ya menengahi ngono. Matur nuwun, Nggih, Pak. tapi ngapunten niki dereng umpami digantos ngaten pripun. Gantos, Pak. Nggih, gantosnya napa, Dereng Pak? garap balen, Pak. Nggih. Sing lintune, Pak. Mangga. Sido rondo, sido kempling. Sido rondo? Nah, Oh, si iya. Tombo. Sido rondo kok sido ombo. Sido Aku rondo. kok salah. Pamundutan saking Bapak Bapak ki mau apa ya? Ya Pak salah lho Mas. Pokok yang tok kleru sampai kleru nyebut jeneng lho. Kenalan. Duite dijaluk meneh. Bapak Adam nggih. Oh iya. Oh, aman berarti ya? Cek turun Adam. Iya. Wis ta anggere jebles enak wis ta. Wong kene wis MB kok. Kenalan sik ngono. Mulai bayaran tenang kene wis Wis, MB. Pun. Alhamdulillah. Ayo Mbak. Sido rondo. Sing biyen mula sliramu kok ketok ombo. Wis tak aturi. Ayo nek. Kok dewek-dewek lho Mas. Aku mbak anggap wanita apakah? Mas Do. Aja kok terus lali. Lah piye? Mekare kae lo dieling-eling kok. Aku karek BRI karo BNI tok. Alhamdulillah nggih. Ya, monggo. Monggo. Sido Iya, rondo. Dados. Nganjuk goyang sithik masuk. Oke? Mana bapak derek? Derek duet Pak, monggo derek duet. Ikuti gaya Mas Dodo. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing bagus kaya aku iki. Pungkasane sirahmu digawe lara. Ora wurung saiki ne dadi rondo. Yuk bareng. Bareng Dik, bareng ya. Hadapnya sana. Mas, sana Mas. Siap ya. Yuk. Tangan. Ayo. Hey, bebas. Kabeh iki wis dikartoni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni rondone.
bubar godhong karo sabar sawetara ngentos gantosipun temanten nggih. Ayo. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresna welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kapatok. Aku ora bakal dadi seko. Mula ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Matur nuwun Bapak. Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Amin. Oleh waki ya. Kabeh kuwi ora perlu mbok ketuni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone. Ora kena prawan Iya Mas. tak enteni rondone. Ora ana sampeyan sabar ngenteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andung tresno bebojoan selawase. Andung tresno bebojoan selawase. Matur nuwun Bapak. Sembah nuwun. Oh, keri-keri aku ya tetep dibagi nggih Mbah Kong nggih. Masyaallah tak dongano rezekine jenengan tambah lancar barokah nggih.